Monggo Bapak Asnoyo, Bapak Suwoso. Undangan sampur jaipong penghormatan pun kados bingah ingkang boten nampi pun kados penggalih nggih mangke saged kepangke wonten meja per meja adicara klethak jaipong Damar Wulan PDI. Damar Wulan ki asline PDI. Yeah. Sebisa malih gending ke latar panjenengan Bos Asno ingkang lagi proses rumah kos hampir selesai tak dengar no lancar rumah kos dadi aku sebenarnya dolan gak nginep no omae kate nginep no rumah kos yo buat Bos Asno Bos Mat Oki Cak Matasim berangkat bangsa wetan bergoyang Damar